ya ta kowe iki mertamu kok ora ngerti subasita, mertamu ora ngerti tata krama. Ngene ya Mas, ning tanah Jawa kuwi beda karo ning tanah seberang. Ning tanah Jawa kuwi beda karo kanane negaramu. Ning tanah Jawa kuwi hukume wong nyilih disili, nek tembung nyilih ora disili, ya wis aja meksa paripaksa kowe golek silian liyane. Nek kowe takon ora disauri ning tanah Jawa ya wis aja bolak-bali takon. Mundak mengko ndadake perkara sing ora prayoga. Iki ning tanah Jawa aja to padake ning kutha, Mas. Melek matamu kowe. Aku ora wedi nek mungsuh dapuramu. Ming derajate ngaceplik ora ndone kadegayan. Sing ngomong sapa? Ha? Sing ngomong sapa nek Bagong ra ndek kadegayan? Belgek-gek sak dulita mel-mel. Ora pati nduga mana Bagong. Apa, Pak? Ning atase ming sak gubuke awake dhewe wae. Lah kok iki kedayowan kerawuhan para priyagung-priyagung tak sawang sing rawuh mrene Ndara Gatotkaca karo para lancur-lancur Pandhawa to le. Karep de panganan apa awake dhewe ra deduwen. Ha iya. Arep nyuguhi apa ya ming ora ndek deduwen. Wis ya piye-piye wae ditampa kok, Pak. Ha iya. Ya arep kepiye wae ya berarti cen ndara-ndara lancur-lancur Pandhawa kuwi gatek karo awake dhewe arep awake dhewe iki ming Panakawan arep awake dhewe iki ming derajate ngaceplik. Ya iya. Ning iki mbuktekke ndara-ndara rawuh mrene iki do tresna karo pake. Bagekno, Pak. Ora ndek ora dinahi wedang, ora dinahi pancitan ya ora apa-apa. Ngibarate wong mara daya kuwi nek wis ikhlas lahir batine iki arep sak pirembakan karo pake. Ngibarate seger sing tanpa ngombe, wareg sing tanpa mangan. Iya. Iya. Tak bagekne rawuhe Ndara Gatotkaca. Heeh, kowe kok ndak selak ndara duka. Kok ndak awake dhewe nampa dosa. Nuwun mangke Ndara. Sarawuhipun Ndara Gatotkaca wonten ing Karang Kadempel. Lah to, angine gede banget Kelire iki nganti arep kaya arep mutah-mutah kok kelire. Ndara Gatotkaca. Sarawuhipun Ndara Gatotkaca teng Karang Kabulutan kula ngaturaken pambagya raharja Ndara Rimbyatmaja. Antuk pamujine Siwana Yantaka. Slamet tekaku. Ora ana alangan suwiji apa. Nggonku prapta ning padukan Karang Kadempel. Ya mung ora liwat aku ngaturke sembah Gatotkaca Tampanana Yawa. Mengke riyen Ndara, mengke riyen. Kula kok kaget sampean ngaturke sembah karo Semar. Ampun ngowahi adat lho, Gus. Ngowahi adat lho piye? Adat saben kula sing ngaturke bekti kalih Bendara. Merga kula niki ming derajating Panakawan. Kula bature sampean kula abdine panjenengan. Mosok Bendara kok ngaturke sembah karo abdine niku mboten pantes. Saru nek dipidhanget piyai kathah. Siwa Semar, kula wonten dawuh. Yektine nggonku ngaturke basa kelawan Siwana Yantaka kuwi. Ora ku ateges aku nyembah kelawan derajatmu, aku ora nyembah kelawan pangkatmu. Nanging aku nyembah marang tata batinmu. Ya to pancen bener, Siwa Semar ya Siwana Yantaka kuwi ento disawang tata lair. Ki pancen derajate ngaceplik, derajate Panakawan. Mung batur loro saudon telu saurupan. Nanging yen to Gatotkaca nyawang Siwa Semar kanthi permana jati. Tan prabida Siwa Semar kuwi kaya dene panggejawantahe Sang Hyang Wismaya. Mula sing tak sembah ora kok derajatmu, ora kok pangkatmu. Sartane apa to darunane dene Gatotkaca ora malang kerik sartane aku tata krama ya senajan to ngoko aku ngaturke sembah ana ngersani Siwana Yantaka Tampanana Yawa jagat dewa Bathara
Nek ngaten rak cetha nggih nuwun sewu Ndara. Mboten kok ateges kula ngegungke kalih kalenggan kula menika babar pisan mboten wondene sampean pun iso prisa kaya ngoten niku. Kula malah seneng banget, kula seneng banget. Kula tambi kendela sami-sami mboten langkung kaprayogekna lenggahipun Ndara Gatotkaca teng Karang Kadempel Ndara. Siwa Semar kaya wis ora kurang prayogawa. Ndara Antareja wilujeng rawuhipun Ndara. Antuk berkah pamujine Siwa Nayantaka wa Badranaya. Selamat tekane Antareja nggonku sowan ana ing Karang Kadempel yen mringap yen ana ing Lampis Sireng ora ana alangan suwiji apa kepareng aku ngaturke sembahku Tampanono Jawa. Niki ya kok padha kalih adine. Kula tampi kendela sami-sami Ndara Antareja. Mboten langkung kaprayogekna anggenipun lenggah kaya ora kurang prayoga, kaya ora kurang kepenak praptane Antareja Siwa Nayantaka. Ndara Antasena rawuh wonten ing padukuhan mriki kula ngaturaken pambagya raharja nggih Ndara Antasena antuk berkah pamujine kakekne apa kakekane kakekne Nayantaka slamet tekaku Di ora ana alangan suwiji apa ya mung Antasena ngaturke sembahku Tampanono ya konjo ana ngersane kakek Semaya ya kakek Duda Manang Munung ya Bojogati ya Saron Sari. Kula tampi Ndara Antasena dawah sami-sami. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang sekeca sowanku ana ngersane kakekne Nayantaka. Tole kowe mbagekno. Nggih, Pak. Wajane aku riku Riku sebabe merga awake dhewe nampa tamu, nampa rawuhe para ndara-ndara lancur Pandhawa ki awake dhewe ra ndek sugata apa-apa, ra ndek pasugatan apa-apa, ora ndek suguhan apa-apa, wedang ya ora gablek, panganan ya ming nyolong. Mosok ya awake dhewe pantes wae mbok diaturi kondur wae kuwi. Ana daya kok malah ditundung kon lunga. Prayogane ya dibagekke. Mbok menawa ana wigati sing arep dingendikake karo aku. Nggih. Ndara Gatotkaca sarawuhipun Ndara Bima Siwi. Sarawuhipun Ndara Rimbyatmaja kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Ponokapan Bagong tak tampa. Ora liwat pangestune Gatotkaca wae Tampanono Ponokapan. Nanging nggih sampun sanget anggen kawula pundi. Mboten langkung kaskecaken lenggahipun Ndara Gatotkaca. Yo, kaya wis ora kurang prayoga praptane Gatotkaca ana ing padukan Karang Kadempel. Ponokawan Bagong. Ndara Antareja, Ndara Antasena bekti kula kunjuk Ndara. Pamujimu tak tampa sembahmu ora liwat pangestuku Tampanono Ponokawan. Pamujimu, Gong. Ora liwat pangestuku Tampanono ya, Gong. Nggih, Ndara kekalih sampun kepareng kula pundi karya jiman. Mugi dayanana kasantosanipun Ndara Gatotkaca. Mboten langkung kaprayogaken lenggahipun Ndara ketiga wonten padukuhan ing Karang Kadempel nggih Ndara. Ya, Ponokawan kowe ora kurang kepenak. Bagong kowe wis ora kurang kepenak. Wis ora kurang kepenak, Gong, praptakon urusanane wong atuamu ya Siwa Semar. Nuwun sewu Ndara, damel kaget. Rawuh wonten padukuhan Karang Kadempel enten napa? Enten wigatos napa lah kok teka Janur Gunung Kadingaren mestine nek pancen ndara-ndara lansur Pandhawa niku mbutuhke kalih Semar mestine Semar sing ditimbali supados sowan wonten ing kesatriyan Pringgondani Jangkar Bumi menapa dening Randu Gumbala. Kok kalih nek umpama pancen rawuh ndara-ndara lansur Pandhawa niku diutus kalih para Pandhawa terus wigatine napa? Napa ajeng paring pidana karo Semar? Napa ajeng duka kalih Nayantaka merga kula kurang nggone labuh labet tumrap negari Indraprastha. Ndara, kula aturi paring dawuh Ndara. Ndara Gatotkaca. Siwa Semar, wonten timbalan. Yektine praptaku sak kadang lancur-lancur Pandhawa iki mung arep matur ngersani Siwa Nayantaka.
Sadurunge aku munggah ora ing pendopo padukan Karang Kadempel. Aku wis kepareng sak pirembakan kelawan kadangku ya Dimas Antasena. Babakan sapa ing menggone bakal matur ning Sanisiwa Nayantaka. Gatotkaca ingkang katuding matur nuwun Sanisiwa Badranaya. Mila saking menika Kakang Mas Antarja kepareng ingkang rayi sumela atur kumawantun lenggah manggaraken jengandika Kakang Mas. Ora apa-apa Dimas Gatotkaca. Sernyatane wis sak pirembagan sartane wis padha sarujuk yen lo sing matur nuwun Sanisiwa Nayantaka kuwi Dimas Pringgondani. Mekaten. Yo. Oh, wonten timbalan. Kepasang jujuk katuju ing kinu kaeloaning jagat dawaning para Jawata. Oning wanci ingkang padha oning dina ingkang ora beda. Nalikane dina anggara kasih kepungkur. Aku sakadang ya Gatotkaca sakadang putra-putra Jodipati ya putring tunggul pamenang nampa sasmita saka ngersane para Jawata. Nanging sasmitane kuwi mertandhake apa Gatotkaca sartane kadang-kadangku Kakang Mas Antarja apa dene Dimas Antasena ora bisa mangerteni apa sing dadi merdining pasumpenan ya sasmita ingkang lumantar pasumpenan kuwi mau. Mula kang saka kuwi perkara impenku iki ya perkara sasmitaku iki bakal tak tanjiyake ana ngersane Siwa Nayantaka. Heeh, Kek. Antasena ki kaget. Dhisik dhewe Kakang Gatotkaca ngendika karo Antasena, nalikane aku gregah wungu saka Nendra. Aku ngimpi, aku nyumurupi Siwa Nayantaka kuwi mangku wujude Sang Hyang Candra, ya wujude Sang Hyang Rembulan. Lambasan aku tangi turu wae. Nampa praptane Kakang Gatotkaca ngandhake yen to Kakang Gatotkaca uga padha karo sing tak impekke. Teges Kakang Gatotkaca uga ngimpi nyumurupi Siwa Nayantaka kuwi mangku Sang Hyang Candra ya Sang Hyang Rembulan. Kamangka nganti manter tejane nganti sumunar tejane nyulapi mripate Antasena. Lah sing beda dhewe iki Kakangku Jangkar Bumi iki beda dhewe. Ya pancen bener ngimpi nyumurupi Siwa Nayantaka kuwi mangku wujude salah sawijining wujud nanging sing dipangku Siwa Nayantaka miturut sasmitaning Kakang Antarja ora kok wujuding Sang Hyang Candra ki ora. Ning Siwa Nayantaka mangku wong wedok miturut sing diimpekke karo Kakang Antarja. Mbuh wong wedok kuwi sapa, mbuh garwamu, mbuh simbok kanastren, mbuh sapa aku ora weruh, mbuh bayaranmu aku ya ora weruh kok. Mula kang saka kuwi perkara iki arep tak tanjihake ana ngersane Siwa Nayantaka. Janjane Siwa Nayantaka ki arep duwe gawe apa, sartane arep paring dawuh apa karo ngersane para Pandhawa. Kok nganti menehi pralampita sasmita sing kaya mangkono karo anak-anak Pandhawa wae. Siwa Nayantaka Siang Pantara Ratri. Among cipta kulun tanana liyan kaeksi mila kator kang condhomane prasasatregan ulun kang sumembah lae lah kok
kaget atine Semar. Wong aku ki urung matur apa-apa, lah kok teko dadi ndara-ndara lansur Pandhawa wis padha priksa. Ndara-ndaraku wis padha uninga yen to Semar arep duwe gawe. Para Tadyaki paringa dawuh. Yen to munggo aturi Siwana Yantaka yen to wancen Siwa Semar arep duwe gawe. Pengin duwe gawe apa? Gatotkaca sagu sabyantu. Ora tedheng aling-aling tedheng yen to pancen nggone Siwana Yantaka duwe kekayuhan mbutuhake prabiya bondo praja pringgondani tawunen Gatotkaca ora bakal mikir ringa-ringa aku ora bakal suwela yen to kudu ngaturake bebono ya brana picis ana kersane Siwana Yantaka kekayuhanmu apa wae paringa dawuh yen to pancen mbutuhake dana prabiya dhuwit lan sak panunggalane bondo jangkar bumi tawunen aku ora bakal wegah. Aku bakal sakbiyantu wujude glondhong pengareng-areng. Guru bakal guru dadi peni-peni raja peni tak aturake ana ngersane Siwana Yantaka wae. Kage, kek paringa dawuh. Arep ndek kegayuhan apa sartane nggayuh apa? Apa Siwana Yantaka arep nggayuh wahyu? Apa arep nggayuh kanugrahan? Apa arep nggawe apa? Apa arep mbangun meneh? Rumasaku kok sugih timen Semar ki. Bola-bali mbangun, bola-bali mbangun, mbangune iki ya ming sewengi gumunku. Kaya ora ana crita liyane wae. Mbungan bangun. Mengke riyen Ndara Antasena. Leh kula ajeng bangun iki ora kok bangun tata lair niku mboten. Ndara Gatotkaca, Ndara Antareja mengke riyen. Nek kula arep gawe dalan, nek kula arep mbangun papan sing jembar, sing elok, sing megah, sing endah. Niku mesti kula pun nyuwun wonten ngarsane Gusti ben kula diparingi dana prabiya, ben kula diparingi kekiyatan, kula isa mujudake papan sing magrong-magrong. Yo. Nanging gandeng senes niku sing kula angkah, gandeng senes niku sing kula gayuh, senes menika ingkang kula jangkah. Pramila. Kula ora arep njaluk dana prabiya napa-napa kalih para bendara. Merga sing ajeng kepengin kula bangun, sing kepengin kula gayuh niku ming kawulane miturute para kawula. Sing ajeng kula bangun niku ming batine para warga masyarakat. Sing ajeng kula dandani niku ming pakartine para kawula, ming morale para warga ing Karangkadempel. Merga nuwun sewu. Mun 2 taun iki Karangkadempel kok gagal panen, Ndara. Kula bingung. Ampa sangka nggone para kawula ingkang padha ora nindakake manembah. Kula kinten Semar niku ya bendina iki ora kurang-kurang dawuh kalian para kawula, padha manembah miturut kapitayanmu dhewe-dhewe, miturut kapercayanmu dhewe-dhewe, keyakinanmu dhewe-dhewe, agamamu dhewe-dhewe. Kula ora meksa kon duwe kawula teng Karangkadempel ben nganut kapercayan siji niku kula mboten meksa. Wong niku kapercayane dhewe-dhewe gumantung kalih atine dhewe-dhewe. Kula kinten ya wis ora kurang-kurang. Kawula Karangkadempel nggone padha manembah ana ngersaning Gusti niku pun mboten kurang-kurang. Ning kok ya Gusti menehi pacoban. 2 taun lawase niki padukuhan Karangkadempel gagal panen, Ndara. Sik kek, Ndara Antasena pripun? Nek sampean ngendika kok Gusti menehi pacoban ana Karangkadempel kuwi luput. Luput kula pripun, Ndara? Luput. Kuwi dosa gedhe. Merga nuwun sewu, padha karone kakekne Semar kuwi ngembe karo panguwasaning Gusti kang Arya Loka. Kudune diwenehi pancoban, kudune iki sampeyan ngucapke syukur ana ngersaning Gusti. Karangkadempel isih dinehi pancoban, Karangkadempel isih dinehi sengsara, teges Gusti iki isih tresna isih gatekake kalawan kawula ana ing Karangkadempel. Beda karo yen to Karangkadempel iki anane ayem-ayem tata titi tentrem, ora ana alangan suwiji apa. Ning kanane para kawula padha ora manembah ana ngersaning Gusti, ning kawulamu padha rupian-rupian, padha seneng-seneng, padha
ndurusi marang mobal-babale kanepson, lali karo sing nitake, lali karo Gustine. Lah kuwi malah sing bebayani. Nggih. Kala mangsane wong-wong sing ora padha nindakake ibadah, padha mulya uripe kuwi ora kok teges berkahi karo uripe kuwi ora. Ning pancen mulya-mulyane uripe wong sing ora ngibadah kuwi pancen diuja uripe karo ngersani Gusti ngarya loka. Wong sing ora nindakake ibadah kuwi diuja uripe, dinae apa-apa, dinae kecukupan bondo donya, derajat pangkat panguwasa kabeh diwenehke. Ning janjane dheweke ora sadar, dheweke ora mangerteni, dheweke ora emut yen to sejatine Gusti kaya ngono kuwi ngelingke karo dheweke supayane dheweke kon manembah. Mula diwenehi bono picis bondo donya sing tumpuk matumpa-tumpa supayane dheweke ngucap syukur lantaran ngibadah manembah nang ngersane Gusti karya loka. Kuwi wis ana contone. Contone Pakde-pakdeku Kurawa kae. Kae iki selawase urip ora tau kok sing jeneng negara Ngastina ke Taman Pegebluk ki ora tau. Ning Kurawane kuwi lho gumunku. Gumunku Kurawane tumindake iki maksiat tok, tumindake bendinane ming dem-deman. Sing padha duwe dhuwit ming padha royal. Bendinane ora ana liyane sing ditindakake kejaba mung tumindak sing ora prayoga. Watak angkara budi candala. Ning gumunku kok negara Ngastina ora tau sing jenenge gagal panen, ora tau kok sing jenenge tekan mangsa ketiga ki ora tau. Bendinane dinehi banyu, bendinane dinehi awak sing sehat, rejeki sing lancar. Kuwi yektine ora kok pancen saka Gusti kuwi ora. Ning kuwi iki pancen Gusti iki nguja karo kawula negara Ngastina karo para sata Kurawa supayane eling. Diuja kok nek wis ana ing puncak kesenengane para sata Kurawa, Kurawa dipateni modar dinehi ayab. Ayab niku ayab. Ayab ki Kurawa mati kabeh langsung bleng ngono. Asap ndara kok ayab. Lah ya cara Jawane ayab. Ngono wae. Wis ora sah kokean merceka bakune penonton mudeng kabeh. Nggih. Nggih Ndara, manut Ndara. Ndara Antasena ki pancen Ndara kula koclok banget ning pinter. Iya. Awake cilik sirahe gedhi. Awake klambine ming ukurane es kok. Ikete ukurane sewidak. Nek mboten Ndara Antasena mboten. Nganti kaya goteng e. Ha iya, Kang. Nggih. Kuwi Pak, kleru nek sampean ngendika nek Gusti kena ngapa kok meneh pacoban. Nuwun sewu. Matur nuwun Ndara. Jen kula sengaja kula matur, jen sengaja kula ngresula, sengaja kula sambat sebut teng ngarepe sampeyan. Ben sampeyan niku uga ngerti, teges nuwun sewu mboten kateges kula mriku ngungkuli lho. Kula wau niku ngetes kali lancur-lancur Pandhawa kira-kira wis isa mangerteni marang sangkan paraning urip, marang sangkan paraning dumadi napa dereng. Wo lah trembelane nek ngono. Padha karo iki mau kuwi ming dites to iki mau. Lah nggih, kula niku ming ngetes kalih sampeyan. Wah sing baku pirembagan kula ngeten, Ndara. Sampeyan mboten sak ketayalan menehi Prabiya napa-napa kalih Semar. Wong niki kula kinten kula iso nglampahi dhewe, kula iso nindakake dhewe, kula iso nglakoni dhewe. Nek mung perkara gagal panen, nuwun sewu mboten kateges kula ngegungke Semar niki dewa. Kula tak dawuh kalian Mbok Sri ya Sri Sedana karo Betari Sri ben mapan ning Pedukuhan Karangkadempel supayane kanan sing gagal panen kaya ngene iki ben iso dadi jara-yara tetandurane. Mbuh kapan rampunge kula dhewe mboten ngerti, Ndara. Parikat lampahing rata tan pantara. Prapteng rata arga sukuning rata heram. Heram kang tumingal dendeng saengga praja. Didemadaning kawontenan repat agung wonten Padukuhaning Karangkadempel nalika semanten kagiat serta ninggali nata mringgondani Sang Prabu Anom Gatotkaca tan kantun Sang Raden Antaraja sumanu Sang Raden Antasena midhanget sabda pangandikanipun Sang Kelurahan Semar Badranaya dadya legeg datan mubadatan musik nganti kaya pratima gala kencana ndadosaken kanyut pinangka warju kanyut minangka jaring wong keca
Parjo jare wong inang durung abangi durung manjing dasaring mertala kasaru geger njaba. Yang ngarsa ta kaping loro masih ban-ban wamuk apa to kang dadi darunane. Lambu ora ana macane gajah medha saka wantilan. Kejawi amung rawuhipun alindra saking tlatah Sabrang minggah madaning pendapi padukuan Karang Kadempel ing Karang Kabulutan. Galya kaya barongan tinanggap akar kagar sang Yapurapana kaman Sumawana putra Pandhawa wau. Nuwun Semar. Monggo. Moho.
dalon tata trap silanira sindane mangan wae ngejamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen nganti magawe pranta yen nganti magawe pranta urung rampung leh ku matur ana ngersane para lansur-lansur Pandhawa. Bagong, apa, Pak? Iki kok eneng rawuh Nalindra nek tak sawang saka busanane iki wong kota, Bagong. Teges Nalindra saka tlatah Sabrang. Kowe kenal apa ora karo iki? Aku ki mung wong kere ya. Kekancananku karo ratu-ratu kaya ngono kuwi. Ya ora mungkin to, Pak. Udu aku ora ndek kenalan Ratu Sabrang, tur kancaku ku ya mung wong-wong desa kene. Mitra, Wasti, Paliya, ngono-ngono kuwi kanca-kancaku kuwi. Iya, heeh. Ora duwe kanca ratu kaya kuwi sing rawuh rene iki ora duwe aku. Iya, heeh. Kancaku kuwi bangsanane. Ya bangsanane wis pokoke wong tangga-tanggaku kene mengan ora ngasilkan jabane ngrangka negara Ngamarta. Bagekno wae, Pak. Iya, Roling. Heeh. Nek ratu kuwi le prapta mrene arep gawe tentrem ya alhamdulillah. Teges Bapak kudu ngaturke panuwun. Ning nek anane ratu kuwi prapta mrene iki mung arep mbebutek banyu bening kanan Karang Kadempel minggir, Pak. Tak sikepe ratune. Wis dadi aturmu engko nek nganti kowe ndledek karo apa sing wis tak omongke. Lho mung kari pasrahke ndara-ndara lancur Pandhawa rampung. Jare sagu arep bantu karo gegayane bapak. Iya. Heeh. Ngono wae wis gampang. Perkara ngono kuwi sing penting tembunge, Pak. Iya. Heeh. Bageke ratune. Nuwun sewu sinuwun, sewu-sewu lepat diagung pangaksami. Wondene Semar nampi rawuhipun paduka Kanjeng Sinuwun rawuh wonten Pedhukuhan Karang Kadempel. Kula ngaturaken pambagya raharja Sinuwun. Lajeng jejuluk paduka sinten Nalindra saking pundi kepareng kula paring dawuh. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Gusike sadurunge aku nampa sing dadi ngendikamu. Semar, aku tak mawas marang kahananmu sithik. Kados pundi sinuwun? Kowe iki jarene piyai kondang, kowe iki jarene wong sing ditresnani karo para priagung-priagung Nalindra iki padha njaluk supayane kowe sing ngemong ratu-ratu ana ing tanah Jawa kuwi supayane kowe sing ngetutke. Lah kok kananmu Semar? Seprana saprene ngetutke Nalindra. Aku krungu crita kowe ngetutke kawit Prabu Sri Rama Wijaya nganti saiki ngetutke para Pandhawa Nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma. Tak sawang pendapamu kok kebiyen mengene wae iki piye lho kowe? Nuwun sewu, tak takon napa kula ngetutke kalih ndara-ndara niku napa kula dibayar? Napa kula nderekke para ratu-ratu sing pun kawruh niku? Napa kula njaluk supayane kula diopahi?
Kula niku mung nindakake darmaning tiyang agesang kedah tetulung marang sak padha-padha kok sinuwun. Lah nek kawontenan kula ming kaya ngeten, lah nggih kula mawon seneng, wong liya sing nyawang kok ora seneng niku pripun? Modar ora kowe? Urung apa-apa kok wis ngembe. Cetha nek ming arep gawe sengsara karang kadempel kimir. Engko sik dijak rembukan sikik. Kowe gelem apa piye? Yahene terus padha lunga. Ya ora. Ngono dirembuke ya diteruske. Ha nggih. Pramila nuwun sewu sinuwun. Wong niku aja sok kulina ngembe, aja sok kulina semuci suci. Aja sok kulina nganggep nek awake sampeyan niku wong sing paling bener dhewe, wong sing paling apik dhewe. Dereng kantenan, dereng kantenan. Giri lusi jalmotan kena kinira. Wong nyatane kula kalih sampeyan nembe sepisan menika pitepangan kok. Sinuwun. Yo Semar. Antuk pamujimu slamet tekaku, nggonku mraptana ngersamu ana ing Pedhukan Karang Kadempel. Nggih. Yen to kowe kepengin ndangu kelawan aku, nanjike aku ki Nalindra saka ngendi? Takon karo aku Semar. Nalindra saka praja negara ing Lengleng Danu. Yo, praja negara ing Pagerwaja. Ya iki Prabu Jaya Lengkara. Nalindra Lengleng Danu ya ing praja Pagerwaja. Prabu sinten mau? Jaya Lengkara. Prabu Jaya Lengkara. Yo Semar. Nggih, nggih. Ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku tampanana Semar. Sampun sanget anggen kula pundi. Kosik. Kowe iki abdine Pandhawa kok ngingu kirik gedhe banget. Sono ingkang pundi? Mburimu kuwi sing matane amba, matamu kuwi. Menungsa aku ki, Bos. Wah, kirike iso omong, kirik-kirik dengkule meloncat. Menungsa iki anake Semar. Anake Semar sing ragil. Kowe nek ngerti bintang tamu kondang glondor ya iki lho kuwi. Anake Semar sing ragil. Heeh. Sapa? Bagong. Wah. Bagong. Yo. Kowe iki arep ming wong kene ning jenengmu tekan negaraku lho, Bagong. Kawulaku iki padha kayungyon karo kowe. Mergo kowe iki kulinane ndagel, kulinane kowe iki nglucu, kulinane kowe iki banyol. Heeh. Anu nggih sinuwun, bekti kula katur sinuwun. Tak tampa Bagong pangestuku tampanana. Wah, ora nyangka, ora ngira, ora nyono. Aku iso ngerti raimu sing asli bolelik banget. Ya ben. Elik ra apa-apa ya Pak, penting dedet. Ah iya. Wong elik nek dedet ndek kuwasa ngono wae. Gampang wong urip ning alam donya ki ming kaya membalik telapak tangan kok. Bekti kula katur tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi akan Jiman. Prayogaken sinuwun Jaya Lengkara. Kaya wis ora kurang prayoga praptane panjenengan ingsun ana ngersane bapakmu ing Karang Kadempel. Nggih, Semar. Wonten dawuh. Piyai-piyai sing padha lenggah ning mburiku ki sapa? Lah niku dhayoh kula. Dhayohmu? Nggih. Wong arep nanggap ngono apa piye? Senes. Niku senes kok wong arep nanggap niku mboten. Wong kula mboten buka tanggapan. Niku ndara-ndara kula. Sinuwun. Ndara-ndaramu sapa? Sing wonten wingking sampean pas niku nata pringgondani Prabu Anom Gatotkaca. Prabu Anom Gatotkaca. Nggih. Jagat pangestu ngoro ayaptara jagat. Semar, wonten dawuh, kowe ngerti apa gak? Pripun? Satriya-satriya ning negaraku ki sing diidolake Raden Gatotkaca. Satriya-satriya ning negaraku ki sing dikeblat Prabu Anom Gatotkaca. Satriya ya Nalindra ing Pringgondani. Wah. Satriya kok kaya pesawat. Ngger wis kocap mabur, abur-aburan, mungsuhe disamber kono, nyamber saka wetan, genti nyamber saka kulon. Elok tenan Semar. Kowe kok iso kedayoan Raden Gatotkaca ki piye to kowe? Entek ragat pira kowe ngundang Gatotkaca? Mboten samawi ragat wong niku cilik sing ngemong niku Semar kok sampean niku pripun? Sing cilik, kecilik sing ngemong kowe? Nggih. Wah, nganti dina dungkap aturku Semar.
Krana senengku iso ketemu langsung karo Raden Gatotkaca. Njur sing mburi kuwi sapa? Mburine Raden Gatotkaca. Niku kakangne Ndara Gatotkaca niku Ndara Antareja. Raden Antareja. Nggih. Nek ki ora patiya kenal aku Semar. Raden Antareja kuwi anakane sapa? Putune sapa aku ora patek kenal. Niku putu dewaning mula. Putranipun Dewi Nagagini. Niku Ndara Antareja. Ora kenal aku Semar. Pok jlentrehno tarik-tarik kaya ngapa aku ora ro. Lah nek sing wingking dhewe nika mburi dhewe kae sapa? ket mau tak sawengi delogak-delogok delongap-delongop. Ketap-ketip sapa kuwi? Niku satriya ndugal kewarisan niku Ndara Antasena. Wo, genthone iki. Nggih. Wah, rumah saku dhisik iki tatone urung ana kok saiki wis tatonan barang. Ngarang satriya ndugal kewarisan nggih kajenge sak polah-polahe. Senggel apa piye? Lho. Urung-urung wis nantang gelut. Lho piye? Piye? Ngarani aku gentho ya kudu wani tanggung jawab. Coba. Ndara Antasena mengki riyen niki kula tak takon kalih sinuwun Prabu Jayalengkara. Ngati-ati lho, Po. Nggih. Kon ana bobol boro teng kanan, ndelalahe ratu iki ming arep gawe rusak kanan kareng kadempel minggira. Ora usah melu-melu tak idiake dadane. Modar ora kowe disumbari Ndara Antasena. Semar, Wonten dawuh sinuwun. aja kaget praptaku, aku arep ketemu karo kowe Semar. Nggih. Sing sepisan aku tetinjo tilik marang karaharjanmu, sak anak-anakmu ana ing Pedukuhan Karang Kadempel. Salajengipun Sabanjure aku arep matur apa wigatine Semar. Aku arep matur apa wigatine karo ngersamu. Aku arep njaluk senjata pitulung Semar. Blaka Suta aku tak njaluk senjata pitulung karo kowe. Gandeng kondange akeh nyebutake Semar kuwi pusaka sing bisa kandha, jimat sing bisa ngucap. Semar kuwi nadanta drajating Panakawan nanging angija wantahing Sang Hyang Ismaya. Mula kang saka kuwi aku tak njaluk senjata pitulung karo kowe. Tulung ana negaraku ing Pagerwaja, ya negara ing Leleng Danu Semar. Lah negarane sampean negari Pagerwaja, ya negari ing Leleng Danu kenging napa? Ngerti ya Semar? Wah, bingung rasane ngatiku. Kaya-kaya wis pepes bayu kang tapis, ora duweni pangarep-arep apa-apa meneh. Ya merga saka negaraku ing Pagerwaja ing Ketaman Pagebluk mongko suwene wis 3 warsa. Ya 3 taun. Bayangno Semar, bayangno pikiran. Negaraku iki mangsa ketiga suwene 3 sasi wae kawulane padha melet-melet merga larang sandang, larang pangan. 3 taun lho Semar, bayangno. 3 taun Ketaman Pagebluk. Mula nganti wujudanku dadi kuru kaya mangkene merga nggonku bingung menggalih kanane kawula ning praja negara ing Pagerwaja. Semar. Gandeng kowe iki titah sing diibaratke pusaka isa kandha jimat isa ngucap. Tak jaluk paringa dawuh karo aku Semar. Kepiye syarat seranane nggonku bakal maloyake praja negara ing Pagerwaja. Apa kowe kudu sowan ning negaraku, apa kowe mapan ning negaraku sawetara? Apa pancen kowe kudu ngemong karo Nalendra ing Pagerwaja ya Prabu Jayalengkara Semar. Paringa dawuh karo aku Semar. Nuwun sewu sinuwun. Kula kok kaget banget sareng midhanget pangandikanipun sinuwun Prabu Jayalengkara. Mendah. Ketaman Pagebluk nganti 3 taun niku coba kula mbayangke nek niku kedadosan teng Karang Kadempel. Ketaman Pagebluk 3 taun niku pun dontek kula pun modar kabeh. Lah ning niku nganti 3 taun kok ya isih urip niku kula bingung Kula malah gumun kalih kanan praja negarane sampeyan sinuwun. Kage paringa dawuh, kepiye nggonku bakal mayuake praja negara ing Pagerwaja Semar. Ha nggih. Nuwun sewu lho sinuwun. Sak mangertos kula negara sing rusak utawa negara sing ayem niku padha mawon merga tok sumbering perkara
Arep negara niku tentrem, arep negara niku regejekan, arep negara niku taman pagebluk, arep negara niku ayem. Mbah arep negara niku kanane kawulane morat-marit padha ra duweni panembahan ana ngarsaning Gusti niku janjane kuncine namung setunggal. Kuncine ming siji. Nggih. Matur, kuncine apa? Kunci L apa kunci Inggris? Ndagel. Aja ngono to, mrene nek dimatak-matake lho kowe. Senes kok kunci otomotif niku senes niku. Kuncine ming setunggal. Ratune utawa pengarepe utawa nalendrane. Cobi umpamane ngeten kemawon, wong sing padha pacak baris. Renteng-renteng reruntungan sing mburi-mburi nika memburi mesti sing dinut sing arep dhewe. Nggih to? Ya. Sing dinut sing arep dhewe, nek sing arep dhewe menggok, sing mburi ya melu menggok. Nek sing arep dhewe ora menggok, sing mburi ya ora melu menggok, tetep lempeng nggone lumampah. Niku wong pacak baris. Lah, wonten salah sakwijining negari niku ming umpamane kaya wong dene sing padha pacak baris niku. Nek sing ngarep ya pengarepe niku tumindake sae, mesti memburi mengisore melu sae tumindake pakartine. Ning nek sing ngarep niku pun ting jelarit ora karu-karuan kaya ta dene wong pacak baris sing ngarep dhewe sing dinut kamangka. Ning sing ngarep dhewe malah kluyuran peplayon. Lah niku sing arep ngetutke nggih bingung, ngetutke kok ngetutke wong peplayon. Lah mbok meneng kemawon, mendel kemawon, lingguh kemawon malah kepenak. Dadi sampean madeg nalindra teng Pagerwaja niku mung kuncine ming wonten sampeyan. Nek sampean iso ngayomi, iso semulur ngayomi kawula sampeyan, sampean iso mimpin praja negara Pagerwaja kanthi temata. Lahir lan batin kawulane sampean mesti ya bakale tentrem, kawulane sampean adoh saka regejekan, adoh saka rubeda durga mendhak kala sirna anane momat sinamatan daya dinayan. Yen pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa sak temah babar karya. Niku sing kudu sampean onceki. Niku banjur syarat-syaratane waliyaning praja negaraku kepiye? Aku ngrungokke wejanganmu kok neng ati macel Semar. Semar, wonten dawuh. Nek kira-kira kowe ngemong kawula ning praja negaraku wae piye? Nek kira-kira kowe ngemong kawulaku, kowe ngemong karo aku, kowe dadi pamonge Prabu Jayalengkara piye? Nuwun sewu ayan kula kathah sinuwun. Ayanmu akeh piye? Ayanmu akeh tegese piye? Kowe iki ming kamula cilik, ming derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan, kok kewajibanmu akeh iki kewajiban sing piye? Kewajiban sing kaya ngopo aku tak krungu. Ha niki para rawuh niki. Dayoh kula niki niku mbutuhke tamba. Ndara Gatutkaca niku lara. Lara jiwa niku. Lara jiwa kuwi kok ya enek wong tuwa kok ya enek. Ndara Antarja niku mbutuhke tamba saking Semar. Niku lara boyok. Ndara Antarja niku pemuda jompo niku. Ndara Antasena niku mbutuhke obat. Obat apa? Obat abit. Ampun kula elikke nek dolan niku ampun teng Parangkusuma nggih kaya ngoten niku entuk-entukan. Ora mbabar wirang lho kowe. Antil neng kene lho. Nuwun sewu niki nyata sinuwun. Pramila nek sampeyan ajeng boyong kalih Semar paripaksa nuwun sewu. Mboten saged kula pinanggani merga gawean kula tesih kathah sinuwun. Sinuwun Prabu Jayalengkara. Jaja montap lir kinentap. Tukaya sinipe netra kon sak ngondarande edemnya mangalon saka padanane rombaranang wadanane rombaranang yen sinapet mring sagedheng
murup dahananira oh manus maring jajalanat sukertaning bawana iblis lanat Semar kula wonten dawuh wah Semar kowe kok ora ngerti karo pitulungan kowe ora ngerti karo wong sing butuhke karo kowe Semar kudune yen to dayo sing padha tekan kene iki butuhke karo kowe kamangka enek sing luwih butuhke karo kowe kudune kowe ngeboti karo sing luwih butuhke karo kowe aku luwih butuhke karo kowe kawulane negaraku padha melet-melet Semar tak takon coba Raden Gatotkaca ki lara pirang wene rak ming lagi pirang dina Raden Antasena ya ming lagi pirang dina lah kok kowe ngeboti karo sing larane lagi wae urung suwe bayangno sawangen kawulane Prabu Jayalengkara sawangen Semar wis 3 taun ketaman pagebluk arep dadi apa? Apa negaraku arep kelakon dadi bleduk mangampak-ampak apa-apa kelakon negaraku bakal lebur tumpes tanpa sisa. Semarno. Kowe kok ora mikir karo kanane para kawulaku. Nek ngono tak pesthekke Semar. Kondangmu ki mingayawara, teges kondangmu ki ora tumus karo kasunyatane. Jare kowe iki nindakake dharma tetulung marang sapada-pada. Aku ki titahing Gusti njaluk tulung karo kowe Semar. Lah kok ora mbok tulungi, ora mbok ewangi. Nek ngono tak pestheke mingayawara Semar. Ning alam donya ki perkara palsu, perkara sing ngayawara ki kudu dibrasthuk. Perkara sing mung ora ana nyatane kudu disingkirake. Semar, titenana, pesthekno. Karangka dempel bakal tak jor-jor tak biuki batang sayuta dadekke bumi angus Semar. Tak rungokke ket mau lagi wae teko kok unine wis atos. Nek ora tak waneni ora bakal iso tentrem kanan karang kadempel. Panakawan Bagong maju sajak ora trima wae. Coba bayangno. Eneng dayah teko mongko dayah iki Priagung. Priagung sing pancen mbok pundi-pundi, Priagung sing pancen mbok sugata kanthi pasugatan sing prayoga kanthi pasugatan sing becik. Ning kono kuwi Priagung sing rawuh ning negaramu, tok pundi-pundi tok ajeni, tok hormati, tok sembah-sembah. Ning wong sing tok sembah-sembah ki ora ngerti karo olehmu nyembah, ora ngerti karo olehmu kowe nyugata prayoga ning sing rawuh ning negaramu, malah ngelek-elek negaramu. Bayangno, Mas. Bayangno, kowe ndek pikiran apa ora? Kowe ndek bayangan apa ora? Sing dienggo mbayangke ki utek. Lah kowe ndek utek apa ora? Nek ora ndek utek ya wis berarti ora iso mbayangke kowe. Bayangno wis. Kowe ketekan Priagung, kowe ketekan Nalindra sing derajate luwih dhuwur saka sampeyan, ngelek-elek negarane sampeyan. Mongko Nalindra sing rawuh ning negarane sampeyan kuwi sampeyan ajeni, sampeyan bekteni, sampeyan kaosi. Kaosi kok kaosi. Lah ya kowe piye perasaanmu piye? Hah? Ora iso wangsulan kowe. Ngono kok. Kena mental mungsuh Bagong. Perasaanmu piye nek wong sing elek-elek negaramu? Nek wong sing ngancem karo sampean, mesti sampean runtik. Ah wong sampean ki sing ndek omah cara-carane nampa dayah ki tamu kudune ngajeni karo sing ndek omah. Lah kok tamune sak geleme dhewe, tamune jelalatan pating pecicilan. Sampean sing ndek omah rak ya runtik to, ha? Ora iso mene wangsulan wong ra ndek omah sampean. Ayo. Blok asuta mawon sinuwun Prabu Jayalengkara. Kowe arep ngomong apa? Pancen sengaja ora tak wangsuli, cangkemmu kowe ngucap ngayawara karo Prabu Jayalengkara. Ya ora tak wangsuli ra masalah. Penting teng mriki niki nuwun sewu.
Tembunge sampeyan cetha, tembunge sampeyan arep mboyong karo bapak niku cetha. Nek sampeyan niku semaure kali bapak gelem ngenteni, sago ngenteni ya Semar ora apa-apa, Semar ora apa-apa. Tak enteni sak rampunge kewajibanmu, tak rampunge sak enteke gaweanmu ora apa-apa. Sing penting kowe sowan ning praja negaraku ing Pagerwaja, maloyake kahanan negaraku. Ngoten men penak kok. Ndak tak Semar kowe ora manut karo aku tak bumi angus karang kadempel. Oh, nek ngono kuwi urusane karo komandane, Mas. Sauni-unine sampean, ha. Ayo arep piye? Kelek ambune kok batang. Ora kuat tak minger wae Bagong wis kono terusno rembuke. Ayo. Aku ora wedi nek mungsuh dapuranmu. Ming derajate ngaceplik ora ndone kadegayan. Sing ngomong sapa? Ha? Sing ngomong sapa nek Bagong ora ndek kadegayan? Sing ngomong sapa nek Bagong ra ndek kadigdayan? Menungso ora tatanan. Bagong. Piye, Mas? Cetha wis dadi palange Prabu Jailengkara, nggon arep mboyong karo bapakmu. Lho, aku ki anake. Aku ki dewa menang e. Tumrap bapakku aku ki dewa menang. Aku dewa menang Marbawasesa. Kira-kira bapak ki iso tak prenggake supayane manut karo kowe apa ora? Lah nek bapak ora manut ya wis sak karepe sing arep tembungi. Kepiye ta kowe iki? Mertamu kok ora ngerti Subasita, mertamu ora ngerti tata krama. Ngene ya Mas, ning tanah Jawa ki beda karo ning tanah seberang. Ning tanah Jawa ki beda karo kanane negaramu. Ning tanah Jawa ki hukume wong nyilih disili, nek tembung nyilih ora disili, ya wis aja meksa paripaksa kowe golek silian liyane. Nek kowe takon ora disauri ning tanah Jawa ya wis aja bolak-balik takon. Mundak mengko ndadake perkara sing ora prayoga. Iki ning tanah Jawa aja to padake ning kutha, Mas. Melek matamu kowe. Dhe mripat ora digunakake, bedakno kanan negaramu karo kanan negarane wong. Nek kaya ngono kuwi lara atiku. Anggepe mertamu ora ndek Subasita, mertamu ora ndek anu nyon sewu Ndara Gatotkaca peningale dijaga niki dereng rampung laseme dereng muni mati dereng aku. Wah! Lho piye kae? Salah paham, Gong. Salah paham pripun? Aku rak ngelekke Kakang Gatotkaca kon melek to mripate. Heeh. Kula elekke ampun turu wong dereng limbukan. Ha iya. Ndara Gatotkaca kok malah sare. Lah kula elekke kok malah mati dening aku. Ratu dicandak sirahe sebelake njoben. Wah. Pripun nika wau? Ah ya wis kaya ngono kuwi wis ora apa-apa wis sak-sake kok. Pancen watak wantune wong turu ki kaya ngono kuwi. Bagong piye kae kanane? Menengo wae kok susule Kakang Gatotkaca.